topi. Alami kabening manusia kang ananing dunya. Pada karone kauripan miranti saat saiki, sing lagi ngerasakan seneng bungalan bahagia. Sewise kenal kelawan kang Masuro Gentong, Miranti jalin hubungan kelawan Kang Mas Suro Gento. Kauripane Miranti saat saiki berubah orang kaya mau kaya bengen. Kono. Sebab uripe dijamin pengen nyandang model apa ikanya bisa, pengen mangan sing serba enak ya bisa, pengen apa tinggal ngomong kelawan Kang Mas Suro Gento.
menining wong lanang, ari wong lagi disenengi pengene nyandang bae, pengene dandan bae. Duh aduh Kang Mas Surogento, sampai uripe mirat kecil apa mani. Lane ayue ku bak nganggo dibu bakal mengket nganggone tali rapiah gun mak karo gedebok jan pada bensa ribut apa sih anak bocah ya nok nun biang rupane di sawang sing kene senok ku lagi gelendengan dewekan bae nok iya mang gelendengi apa sih orang gelendengi apa-apa orang gelendengi sapa-sapa. Ora lagi ngelendengi tangga batur. Iya. Lagi ngelendengi badan dewe. Oh iya ya artinya kaki takin deleng senok ora biasa-biasa. Apa sih mang? Ya apa sebabnya ora biasa-biasa. Kita biasane luru kayu waya jambi tu mangkat balik waya mene senok lagi ning adepan umar rambutnya sumrawut. Sumrawut. Terus ya, kelambinnya apa kan apa dasar ya? Sembral sembrul. Iya. Tembok sekian biang kosan jari wong Jakarta mah tumben. Tumben? Iya. Apa sih mang sejen takonon? Sejen no. Apa sebabnya tumben ku? Tembok sekian dinakian kosan senok lambine sampai bagus kayak konon. Arep mendi sini supermarket. Arep nih supermarket? Iya ya ku nyandang kayak konon. Ibeli je mang. Kok sih kelambinnya kok sen sampai bagus? Ih, sekian mami ranti ki wis TB, mang. Hai, hari TB siapa? Wis tampil beda. Oh, dari TB aku singkatan daripada tampil beda. Iya, ningan. Biang pantesan kelambinnya semono bagus ya, dilongan kelambinnya. Di sawang singkainya kelambinnya biang kayak dadai buaya. Ini. Tinker lob, konong. Ya tingker lo ya, terus nganggo lendang terus dilongen niku jare bapak mis mah biang senok jegelunge kayak para bola hampir kayak Mimi Haji Iti. Iya jadi pangling tamang deleng nami rantiku. Iya nok pangling kenang apa arep mendi pengen weruh. Iya pengen weruh kenang apa bisa nyandang emang ngenen ngonon. Kena miranti neko mang sekian. Iya duwe demenan. Iya tah duwe demenan. Iya wis duwe pelanangan kita mah. Pelanangan pelanangan iya dah senoknya sapi wadon anu wis duwe calon kan. Oh, maksudnya wis duwe pacangan. Duwe kekasih. Oh, dah dia senok wis duwe pacangan, no. Wis duwe, mang. Alah, konuk. Ya, artinya, gue kenapa karena karo anaknya bapak mis. Siapa? Anaknya bapak mis. Anaknya bapak mis? Iya. Duduk. Oh, duduk. Ya, duduk. Pokok karo sardipan. Sardipan? Iya. Anang duduk karo senang dodi. Anang duduk eh uwis ora takon maning. Ayo wis takon takone kan. Demenane miranti kumang. Iya. Dudu wong sembarangan dudu wong telek-tekan. Dudu wong sembarangan dudu wong telek-tekan. Iya. Apa sih rombongan ngebos? Malam maluin-luin isi ngebos malam. Bos iwak. Duduk masa bos iwak hari kuen sih arane Kang Mas Surogento mang. Hai pacangannya arane Kang Mas Surogento. Iya ayo uru beli ayo dudu Surogento sing dari pimpinan nembe di pelantik nembe anyar kan dari pimpinannya. Iya kuen bener mang. Hai kuen lagi demen miranti kana. Hai kuen nok. Iya alah terbang gede kabaran ya nok. Ya mulai tempo duwe pacangan karo wong pemimpin paling disembaning masyarakat kuta mangu ya nok. Ya iya mulane segala-galane dijamin mang. Iya ya mending kauripane miranti sekian karo bengen. Iya wis adoh adoh tange ya. Berubah 180 derajat celcius. Wah iya dengan rombongan panas
Tadi senok mending hari mengkonon mah mawe wong ora duwe sakine aduh kosen didemeni wong sing terhormat arane kapan kan ajari wong tua kan ya kok kate kayu mati merambat ning kayu urip emangnya iya. Nah barangan usikin ke arah pantai kamene Kang Mas Suro Gentoni ayar janji wis tekan kamene mau newis janji jam 10 di arah pantai kamene arep dolan kuno arepan sanja oh kuno nok ya, baru kini wis jam 1 durung mene ya nok kini wis jam 1 tak ini iya ku jare ke jare apa sih wong lanang mari ngupai janji ku mulur kayak karet konon ya iya duduk konon nok yan. Apa sih apa wawah senok orang weru Gusti Suro Gento kan wis duwe istri iya wis duwe mang nah kuduk sabar senokeku kapan-kapan kaya dolan kun bayangan alesane durung bisa karo istrine ning lebaku sing jadi ganjelan ning atiku kuno mang pisan kalana sing demeni ya wis duwe rabi ya iya mulane kuduk sing sabar jadi kaya wong adang luian waktu ini ah ya date jaman sekian mang date bocah nom gak sing penting artine anak jodoh kah artine bagian tua asar gelis mati mung gak ah maksudnya sing penting sugi konon ya mang iya ya wis selamang sekian mas supaya aja kesel aja kesel aja jenuh nonggo nih Kang Mas Suro Gento bari dihormati dihormati bapak mise sing dadi bapak tuan hajat bapak mis iya kanggo bapakne Iwan sing duwe binatang oh binatang ana jaluk lagune demen bapakne sing duwe binatang ana 6 ta 12 mbu bakana 12 anak kepitinge saking bapakne Iwan jaluk lagu demen bapakne iya terus ana maneh permintaan lagu jaluk lagune kembang warna pitu oh papai Idis papai Gugun kanggo wong Kediri oh saking Kediri iya singang sur wong Kediri penggemar sing berat tanggung jawab penggemar berat di warna iya mas ana sing jaluk kembang warna pitu kembang warna pitu ana sing jaluk demen bapane iya nuruti jalukane bapane Iwan jaluk lagune demen bapane dari bapak Iwan bapane Iwan demen yeah. Bapane dihormati karo ibu bapane Iwan karo ibu Wasinie kanggo ibu Wasinie iya ibu tuan rumah iya bapak mis asih bela maning teka bapak misi jalan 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 sing suka nyawer Kang Jenggo undangan Kang Jenggo tanggo Kang Jenggo ay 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 tanggo bapaknya Iwan ay sing gue lagu ay
Kesel mang kesel. Kesel kenang apa mani? Ya kesel beli ari wong nunggu ku mang. Iya iya iya. Cere kita kang masuro gentoku bakal beli ari pansi jatah kamene yang karuane. Ono. Hampir kita ne beli ngenten ngenten ni beli ngarep ngarep beli. Iya yono. Pun ma. Ada teh apa wong lanang mamang konon ku? Ai kuduk sing sabar mau. Sering payah ngelara wong wadon ku wong lanang. Kudu mengkonon, kabeh ga janji ku kabeh ga pada ngaret. Waktune buktine bahkan sandiwara yo ning emes. Jam woli ku disiap, liwur jam sangat daripada tepat. Be. Mari dingin janji aja pikiran. Eh, meneng-meneng nok. Nun. Mau bapane Iwan ki nana tamu sedulure bapane Iwan rupane mah. Mau bapane Iwan. Iya. Ki nana tamu maning. Rupane mah Kang Jenggo sapa. Rambute dawa ta? Dawa. Pak rambute dawa malah ka maning Kang Jenggo. Soale ayane meteka. Soale kita kudu meru-meru arane bae Kang Jenggo. Ih, Kakak di Jepang. Iku. Iku rombongane Kang Jenggo. Ya. Kok kuya Kang Jenggo kenal durung. Ya ora kenal maning. Apa sih? Yang buku kian sing lagi dienten-enten iki ki wonge. Ai kienoki. Ai sing sok disembah kan ing Kota Mangu kah. Kuyen. Kian sing keceluke arane gento-gento kah. Aja gento. Mone digudag-gudag ning wong. Apa di Paisuro, coba di Paisuro. Eh iya ora kelingan Suroyana ya. Ya iyalah ke Suro emang lea. Sing keceluk karane pimpinan Gusti Suro Gento. Suro Gento. Suro Gento. Ya les mana nok. Ini kene malah laris nih kan. Laris. Payu. Fan. Aduh.
bakal kita dudu gento jero apa suro gento. Oh, suro gento cedek dah. Aduh Bung Ayu tadi gak kenang apa sih lendang-lendeng dewekan baik tadi gak bakal dati wong wadun iku aja gampang sewote ya bakal wong wadun gampang sewote mantak ilang nini ayune Jen nun kita ngomong bener-bener iya dijawab ya karo gelung. Oh Malik Malik. Oh, lagi sewot. Oh, lagi sewot, Jen. Masalah lambat janji nek. Oh, kono niya. Mau kandang karo kita. Ya wis, isun kudu nyadari. Ya, mono. Ngalusi. Dadi menggenen mau ngayu ya. Beli apa-apa. Dipai gelung ya beli apa-apa. Iya. Aja maning yen mbek gelung. Dipai bokong gak ya biar apa-apa ribong temen Maya Jen. Orang biasa-biasa. Orang biasa-biasanya kayak yang kenen. Biasanya mah artinya harmonis. Harmonis. Aja-aja temen wong lanang sejen gini ya. Mana mana. Mula nega menggenen. Dadi menggenen. Enok. Sumbul ketemu tutup ya. Sumbul ketemu tutup iya. Kula karo sampean kuno Kang Mas. Iki kisah awakmu karo isun ya ora apa-apa ya. Artine kenan den basa kaken kayu mati merambat ning kayu urip. Iya ya. Ya bobatan be mati kabeh. Eh salah takan. Ya artine bobatan be melu urip. Sekian mengene Bung Ayu ya. Kaya-kaya nek Kang Mas iki badane pada pegel. Pegel. Dane pada pating kercok. Konon, ya. Aja khawatir pipi, mangko dipejeti ning Iranti. Oh, ora kelingan nang apa-apa nek. Kelingan nang kasih sayange baga Kang Mas tekan rene, ndeleng awake Kang Mas katone loyo langsung dipijit. Ya. Toli pijit dan yang Iranti iki dadi kelingan bae. Ya, kenang tangane alus. Dadi sampeyane pada lara awake ya Kang Mas. Pada lara awake. Pengen istirahat. Pengen bobo saya. Pengen bobo. Wis sampeyane istirahat los. Los sampeyane bobo mengko mirantin arep godhog banyu. Mas. Bobone dhewekan. Iya dhewekan. Moh moh moh. Moh. Masa bobone dhewekan. Moh. Moh. Nopo to Mas? Angger nyunduk turune dhewekan ora betah lah. Ye rombongane kabung. Pengen bobo bareng saya. Pengen barengan. Pengen barengan. Istirahatnya gue pengen wong loroan. Istirahatnya pengen wong loroan. Ya. Aduh, rasa-rasane gini rasa-rasane. Apa sih? Kayak-kayane mah. Apa? Hah? Pipi. Priben Mimi. Bobo wong loroane kok sore-sorean yakin mah panas. Ngelekep. Panas. Panas. Ongkop. Ongkop. Eh, panas sope. Baka umay kaya bapak tuan rumah ya. Iya bapak mis. Artinya bapak mis kan temboknya rapet. Iya. Hari umay miranti mader pagere nganggu kribi ya. Angin mader mancing kan biar panasnya sengerti. Duh, anak bahaya alasannya ya. Pratim kita mau bakal wis kelebakian. Senoknya wis anak persiapan dulu. Kaget ma. Tuli ganggir bae wong jema bakal tak kameni aku. Teka maning dongol maning bon. Teka maning gladus maning bon maning bon bae. Bini gue nambah bon maning. Bon ini kene. Maine mana-mana. Suara bener ora apa. Beli sayang ya. Sekalipun Kang Mas bone sekian mengko gak dibayar. Ya. Kawin anane mah. Kawin mangsa urungan. Ya wis, hari sampeyane maksa pengen bobo bareng mah. Kaderan gak wis disiapaken Kang Mas. Wis disiapaken. Oh, spray-ne wis diganti. Oh, wis diganti spray-nya. Ya wis. Ayo ah. Kamare wis disemprot ningan. Awake pada pegel yen. Kamare wis disemprot. Disemprot. Ya iya. Semprot karo apa? Karo bensin. Hari dibakar bae. Arep menti Mas. Ah, arep bobo arep istirahat. Arep ndek hoi. Kita nih pengen ngintip. Ngintip je. Aja ngintip. Dia omong, dia omong. Barengan kita mengamre kulang kalawange nganggone korden. Wow.
aja ngerti pemali aja dinti paning nang disilak ke ordengnya ya pak aja kan kacang lah dini ganden sadaib dan ganden makun lagi beli yang dipaksa baik ya ditarget dingin ah apa ditarget ditarget priwil si ditarget ping papat aja liren aja mandek wes paruan kita pindo wah wargan sama pengen marubah pisang kalah gelem ditarget ya waye maulah mamang sepetah wis nok aja maning ping papat pokoknya masuk sinar dina kita karo si Isma ayo kita balik nang omah anak kita lagi jentul ning kene ari sesiyeng kok lata apalagi nangga tak ono ya toli sejalan dalan perasaanku blenak biar panas kadang-kadang biar ati kaya arep panas sawijining gara-gara tegesan kita ora ilok rokok barang wis tua kita mari ngerokok tapi kenapa di rumah kita anak tegesan sayang coba ondre dibuka sih aja di bubay ku dingin kama sabar ondre Toli iki behane gak jadi ngobae kangen ya lo. Krik-krik. Dik, itu lek utang di kancinge pirang-pirang itu temen. Dik. Ari anak kita kok seneng nyetel radio bapak awan. Sing rupane mengarani porno kuwi jadi setir ganok. Ah. Sirah wong masih perawan nyetele anak keri-keri keri banget uno toli bantalnya gudis serasi aja nyengkono kange
bantal. Entah kan mas, bantalnya kan gue ganjel. Cih, ganjel. Wah, gelombang bisa diok ke bangur temen ya. Anong-anong. Gawe contoh nih ngomong-ngomong si Sipen. Sedang tak-tak hidup lagi apa ya. Oh, ketolong. Terima kasih peti. Sampuri. Selamat hati. Langkah papa. Iki, sikili aja menggenen kangen. Nara aja menggenen nara. Bener. Dik, tuli amben kreat-kreat tengen ini. Pating kretek wae pate. Duh, ya. Tak bebrak sira lawane. Pantingen radio sing kaya kononku. Ono ngono ngetene suara-suara sing dibeto, sing kretek, sing kretek. Saya ya kan mas, coba kan masih gulune pengen diabang-abang. Hah? Gulune pengen diabang-abang, pengen dikecuk ya sampai yang meganjel. Ayah acuh apa kebalik abang-abang. Ayah gua menung baik acuh makanan bocah beli bener. Pengen pengen diruang, pengen dicupang. Iya ya wis. Mirang kemarin ngecek-cek dilik bagus ini Kang Mas. Awas ya Kang Mas ya. Iya. Aduh. Sebenarnya kejadian apa sih ini jeroki ya? Hari-hari tak bubrak lawang-lawang kita kalau lagi tendang dan ini dewek. Nakti. Ini arama tekai kenggawa oleh-oleh kedoyanan sira saya. Mama ibu minta bos kerap lagi. Mama ibu lantaran papa tersu. Sang bos tenggoe kenting mama kosi. Singgu mati. Rama gawa kedoyanan sira. Apel bosok ya ama, jeruk sing kecut ya ama, Rama sengaja gawa kanggo siran cak metua sirane putih. Khusus terlena apa kau jatel radio orang orang kenal ini ya? Priwen saya. Siapa sih ngomong baik kuning jabak ke gunung? Aja jenda jeli. Kau ini kayak nongkrong kan mas? Terpenti. Kuat tenas ini. Dek paling gak gandeng enak temen gandeng. Kita kubrak di lawang. Saya tak kubrak di nos. Serang serang mas. Tak kubrak lawang. Cul dikit cul. Cul dikit cul disini. Iya bener di. Mending sedih. Iki kelabinnya dikodini. Kayak-kayak nasib si beres gini-gini. Anak nasib si beres. Berarti gini. Tunggu bocah kibar temennya gembar-gembar orang tua orang matu-matu. Radio weh si kurang acar. Siapa kan awak? Anak kita tuh, sih kan? Ayah pukuh. Hari mata tua kadang-kadang lamur. Hari pendek-pendek kemaya. Anak kita. Kang Mas. Ana Rama kan mas? Ana siapa? Ana Rama. Ana Rama. Tangi gak tangi sampai ane. Teh. Menia. Kenang apa si bocah kaya? Mama iwan tinggi pinete. Sarang sama triwardia ketinyong suka maju geli. Sarang mas jenggo postu geli. Kegiatan isi nana ramah dingko tuan aneh dingko.
aja gawe nafsu rama ganok siraki mreniaka los mati kami nek apa to sedunga lunga pegel takang kene sirane pintongol dongol te tapi ya gabrene tapi dengan tapi kayang kono ini gelombang apa sih wak gelombang begini kita mengerti biasanya menyetel kudang butan orkesa majrulan ya majrulan hari ini anak diabang-abang anak kertak-kertak apa sih sebenarnya gelombang di siate dalam rama dalam dalam rama dalam sampai kaget kira iya. Eh ya mau kan nyeruntul kayak puyuh kakuan. Iya. Puyuh semani. Eh. Nun Rama. Alisira lambine kancinge seneng. Lancinge pada pektat. Iya ya wa. Anu Rama. Miranti neku mau neku. Anu jenta sadus Rama. Oh. Jadi senok kita sadus kelambinnya durung dikancing. Durung sempet dikancing, Rama. Ya ora apa. Oh dingin dikancing dingin, Rama. Eh, tolong biasanya seraku leles, bae seraku. Leles kayak Armin. Iya, biasanya aku leles, bae. Arik yang kayak sayang manuk rambut dia kenang apa sih Rabu? Para kenang no, entah sampokan. Entah sampokan Rama. Sampokan? Sampokan. Sampokan siapa? Entah kremes. Entah kramas. Oh, entah kramas. Entah kramas miranjin aku Rama. Jadi si rambut teruut ku entah kramas. Entah kramas durung sempet disisir kini Ramanya bebeluk banget. Jadi di sore ini, Tik. Siapa kan? Tik. Nun. Eh, celana nanti, Tik. Aduh pipi, kalau pakai celana aja. Celana. Kudingin, kudingin. Tik, Tik, Tik. Rasanya emang pejejek-pejejek, mau lihat kamu urat celana. Tik. Kusi berat-berat takon celana, ikut celana kuning sorampe, ikut. Dah, tekan longan celana. Berarti anak lenengan nih bocah ini. Masa kelenengan? Ya mengkono kan. Anak casam konon. Casam dah. Jaga tinggal lanangan. Bagian tinggal ke selanan. Bagian anak Rama ini sih. Beres. Bintros mana lo? Bintros mana? Beli beres. Tanah kita ke beli beres. Rama. Rama aku balik sing mau tak Rama. Singawit kertak kertak Rama bisa. Kertak kertak. Singawin kecap kecup di abang-abang bisa gawe tanda tanya hari nama kita meredio iya karena Rama redio Rama ini Ramane ini Ramane nang iya kosian iku hari kacung nganggo celana tak rok rok ini jesi iya bahwa kita mah celana gini kenang apa sih lupa yeroku roh iki gini roh gini sih singgoku iku nungkun ondre miranti kuno kang mas hari mau ngulung akan ga ondre salah ngemet hai kana ga ila ilu boyok apa-apa lah jen nun eh gulunya kita abang dulu alah iya kan kacung gulunya diperambatas diperambati kepiting kepiting jenir pasti kecup nih gitu ay kecupan kuno iku mengapa kamu diam kita menembak baru kecupan aja kayak tapak kepiting si. Eh cilik sose kato ini galak ini jenir galak kita mendarat nih aja dipisah aja dipisah anak siapa sih nokah aja dipisah iku jalan lama isi nih lotos aja dipisah siapa gini siapa jadikin Bapak Wi lapas temenan kita pengen ketemu gini anu jadikin Ramaku Rama
lah mungkin Bapak Wimano urusannya pujari kono kakaknya balik ya Mas. Iya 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 Melayu. Iya Melayu. Endah temen aja ngurusi temenan lah, jalurusi pacangan. Apa sih? Ih, kedengaran bapakmu lagi apa? Aduh, Bu Rama. Aduh, iya Rama, aduh Tangi Rama. Tangi kena. Tangi Rama. Aduh. Iya Rama melasnya. Ditabrak iya Rama. Ditabrak ning slender. Masih ndas, masih. Masih Rama. Kumis masih. Masih utuh masih. Balung mesti pada cungklek Bang ini. Tangi ramane tangan. Aduh. Tangi ramane. Balungnya pada cungklek. Dasar si borokokok. Borokokok. Iya ya, Wak. Wirung budak. Wani mamudun, wani mamudun aja ucang-ucang. Munggah. Anu-anu awak tua ditabrak, baik. Wani macam melayu aja. Iya ya Allah. Tak asalkan golok. Sapa? Mau ke Rama. Sapa? Anu Rama. Sapa? Demenane Miranti, karena Rama demenane Miranti. Hah? Demenan ya. Ya Allah. Masih cilik siraku nok. Ya ampun yang ana sing demen ni si Rama. Masih cilik kenang apa wis demenan siraku. Anak apa jerutulis? Duduk Rama. Anaknya paku. Duduk anak Rama. Anaknya pahansip. Duduk. Ari kolong siapa? Anaknya toyi. Toyi. Anaknya toyi. Anu Rama, kamu suruh getoh. Siapa? Kamu suruh getoh arane. Iya getoh. Iya Rama. Ari aran aran blena. Bakal suruh kuwani bakal gentok ke tegelam berarti manusia sing wani tegelam lawas sangang bulan Rama ah sangang bulan sangang bulan ya melu melu baik lagi juga ini sangang bulan temen-temen. Iya Rama. Sering dolan Rama. Sering endong. Sangang bulan sering endong. Sering sanja sering endong. Kenapa bapamu urai lo kurute? Ari meneng endong ku melek bareng tak turu bareng te. Ya kadang-kadang turu bareng, kadangnya melek bareng. Sewengi-wengi tekan ngesuk Rama. Singake. Sing sering memelak bareng Rama. Bahaya. Bahaya. Kenapa apa sih Rama? Bakal wong wadon karo wong lanang ngendong beli bahaya. Bak turu tangine esuk. Sing mantak bahaya lanang karo wadon bakal melek bareng sewengi-wengi. Wah Allah. Iya ya Allah. Sangang bulan. Sangang bulan lawas lo kenang apa berkandak-kandak karo Rama. Isi seneng aku harapan kandak Rama. Kedingin. Tulis surat ya wakil sejen temen gini. Kenapa Rama? Delengakan susu perawan megar. Jeblak. Aja kemuyu Rama, di Rama mah keberatan bagi kita anak-anak ini anak singgolanku. Seneng Rama mah. Dengan seneng. Seneng ya Rama. Sayang pikiran ngerbe bapak ini lagi saking juga ale. Tapi kenang apa? Awak bapak megar, pipinya megar kenang apa? Lagi doyan makan Rama.
lagi doyan mangan Miranti Kirama. Eh, aja bohong lo. Rama kudu terus tua bae nombi. Kenapa sih awake badan megar, pipine megar, awake megar, susune megar, kenapa? Rama, Miranti bakal ngomong terang-terangan, tapi Ramane aja nyewot ya Rama ya. Ora. Miranti ku Rama, pisane awake megar malagi anu Rama. Lagi apa? Lagi anu. Rama. Lagi apa? Keberangan gunono, keberangan kasihlah. Oh, madepana. Kenapa gini kok kon madep mele itu? Wah, buka tulisnya ya Allah. Wong perawan je bokong encerpet, bakal lewatin kuhungkul bokong, barang gue encerpet jepir. Pusing sepir, kita mah amba bokongnya kurama. Kenapa maning ngomong madep nenekku? Penasaran masih rosa. Ya. Beli ningen-ningen mana gini? Kita kebagian. Ku? Ari wong perawan ku atos suara bokongku. Ya atos kenceng ya ki. Ari ku lentra-lentro kaya aci. Wong je perawan bokongnya lemer. Lemer. Ya Allah lemer. Pada rewel-rewel. Rama ki nom dingin lho. Beli terus tua baik. Sebenarnya lagi apa sih? Lagi nangga apa sebenarnya sih? Lagi nyangga bocah Rama. Hah? Lagi meteng Rama. Apa? Miranti wis lagi ngandung kini Rama. Ngandung? Ya Allah. Aja Rama. Aja Rama. Aja Rama. Aja Rama. Kalesan turunan emboke wakile borja noglek dulu macan-macan lu sembrek-brek masih sange oli pira oli telu Rama oli pira oli telu oli telu tak pateni aja Rama aja aja Rama aja aja dibayi duit bayi si Rama si ngake Rama aja dipateni aja digebugi Rama endane anak-anak kayak ngonon karo wong tua ya arep nafsu disita wong nafsu dijaluki duit ampun Rama ampura Miranti ya Rama Miranti nek hilaf Rama Miranti janji Rama kanggo sepengarepe beli bakal maning-maning Rama yakin Rama wis Rama beli maning-maning beli wis cukup semono peganingan wis dan ini beli enak sama bakal wis yang lembut baik kone maning kejadian wis cukup masih tange dik dalam Rama bakal kayang konon serake bendung jagung laka kelapane no priben kuno Rama wedenge melembung langka bapane iya ya wah ya iya ari wong meteng ngebeli kaya wong nape nambah dina nambah kempes tapi bakal wong meteng nambah dina nambah gede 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 raine Rama kaya bicara ngendi aja wati Rama Miranti ora bakal gawe wirang ning wong tua Kang Mas Suro gentoki bakal tanggung jawab ning segala galane Rama jare sapaane jare Kang Mas Suro gentone sirane ngandel ya ngandel percaya Rama kalesan masih cilik siraya kalesan masih bocah bringetin ning rayuan gombal siraya bakal wong lono wong lanang mano kabeh gak tukang bebodo mantap sinyu mangaku nek ora duwe rambe bakal ketemu karo wong wadon padahal mak anake ndase pada tenggol ning omah termasuk sira korban karena rayuane bocah lanang sira kuno
omongannya manis laksana madu suruh gentoning sirah lupai harapan-harapan kosong sing orang anak bukti ini diupak suruh gentong apa nama? Diketan suruh gentong digeret dicaluk tanggung jawab kulanya nyusul kama suruh gentong rama disusul rama miranti kira membeli meruning danan kongkong tekan yang kutambang kuning di rama beli meru miranti aja nangis hari mau yang lemet baik hari kita kongkong nyusul nangis siraku mau yang lemet baik lah siraku berani berbuat manusia berani tanggung jawab yang sira orang luruh takon ngongkene di singaran daerah kutambang iya rama Miranti bakal nyusul Kang Mas suruh gentok Rama. Disusul. Miranti bakal njaluk tanggung jawab Rama. Ya iya. Miranti ne mangkat ya Rama. Mangkat. Hati-hati ya. Ketinggal kari ya Rama. Hati-hati. Miranti ne mangkat ya Rama. Iya. Hati-hati. Miranti ne mangkat ya Rama. Iya. Ya.